Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu. Kula Pendhita Krisabdaru saking GKJ Pedan Klasis Klaten Timur. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis Surya kaping 26 wulan Februari taun 2026 kanthi jejer dados tulodo. Waosan kitab suci saking Yesaya 51 ayat 1 dumugi 3, Jabur 121, kalih Timotius 1 ayat 3 dumugi 7. Wondene pamaosan nats saking kalih Timotius 1 ayat gangsal ingkang mekaten suraosipun. Amarga aku kelingan marang pracayamu kang tulus ikhlas, yaiku pracaya kang biyen wis dumunung ana ing embahmu Lois lan ibumu Eunike, apa dene kang manut keyakinanku uga dumunung ana ing kowe. Kekasihipun Gusti, Timotius menika salah satunggaling muridipun Rasul Paulus ingkang kaanggep minangka putranipun sacara karohanen. Sinaosa tiyang sepuhipun Timotius inggih menika bapakipun menika sanes tiyang pitados. Ananging ingkang ibu lan ingkang eyangipun menika pendherekipun Gusti Yesus. Kapitadosan lan kastianipun Ibu Eunike lan Eyang Lois menika dados bab ingkang wigati tumrap gesangipun Timotius. Salajengipun Timotius menika saged tuwuh ing kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Menapa malih saksamunipun pepanggihan lan sinau saking Rasul Paulus, Timotius menika dados abdinipun Gusti ingkang sembada. Cariyos bab gesangipun Timotius, Ibu Eunike lan Eyang Lois menika nandhesaken wigatosing patuladanipun tiyang sepuh tumrap putra wayahipun. Kitab suci nelakaken bilih Gusti Allah menika paring dawuh supados tiyang sepuh nggulawentah anak-anakipun miturut angger-anggeripun Gusti. Tembung-tembung kang diperintahake marang kowe ing dina iki iku padha gatekna lan padha wulangna bola-bali marang anak-anakmu. Pangandaring Toret 6 ayat 6 dumugi 7. Ing salebeting memulang lan nggulawentah anak putu menika mestinipun boten namung kanthi pitembungan, ananging ugi kanthi tumindak ingkang nyata. Kapitadosan lan sikep gesangipun tiyang sepuh prayogi dados tulodo tumrap putra wayahipun. Emanipun tasih kathah tiyang sepuh ingkang ngliruaken dawuhipun Gusti. Tasih kathah tiyang sepuh ingkang namung ngendhelaken tiyang sanes, sae guru utawi sekolah lan ugi pandhita wonten ing gereja kangge nggulawentah anakipun. Pancen sekolah lan gereja ugi dados sarana kangge ndidik lan nggulawentah lare. Ananging tanggung jawab ingkang utami menika kadhawuhaken dhateng para tiyang sepuh. Sumangga budidaya dados tulodo ingkang nyata kangge anak putu kita ing bab kapitadosan lan kasedhian dumateng Gusti kita. Amin. Sumangga kita sami sarengan ndedonga. Duh Gusti Allah sembahan kawula ingkang maha luhur, kawula ngaturaken panuwun syukur ing wekdal menika awit saestu wonten sauruting gesang kawula paduka tansah berkahi. Mirunganipun ing wekdal menika paduka inggih ngengetaken dumateng kawula supados mirunganipun minangka tiyang sepuh tansah dados tulodo prayogi tumrap para anak putu anggen kawula sami manembah sami ngabekti dumateng paduka. Mugi lestantuna anggen kawula gesang dados tulodo. Mekaten Duh Gusti atur panuwun syukur kawula wonten ngarsa paduka wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Kekasihipun Gusti mekaten renungan Sabda Winedhar ingkang sampun kula aturaken, mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya saged nglampahi gesang kanthi kebaing kawilujengan. Gusti berkahi. Amin.